moncar tinon ler kakonang sulung sorotetan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga ing campuh perang rame Sangya Parasata Kurawa lumawan Raden Antasena nalika semanten bubar mawut sangganing Parasata Kurawa tinrajang putra ing Jodipati Satra ing Randha Gumbala Bambang Antasena mulat sang penemban manik maninten siga mrebeki ungganing risang Antasena kelap katon lir kincanging risang mawe kandung sabaran katuluwu kirma yakma yik saking Dyas Baliwur ing Kurawa bubar mawut ora isa dikukup kabeh padha sarang tunjang rebut ducung wedi karo kridaning Raden Antasena Raden Antasena ayo iki begawan manik maninten tanding ana leganing atiku ayo amuk Suramrata Jayamrata ndi wong Kurawa ora ana sing wani nandingi kridane Antasena. Ora menake negara Ngastina. Lakon tak amuk legane kandiku damu dadi reca awakmu kowe. Waduh Kakang Antasena. Ora ngerti sangkan paraning bilahe kowe didamu karo Begawan Manik Maninten nganti wujud reca kaya mengkene. Awakmu salin wujud dadi watu kaya ngene ya. Upama aku tak tandingi mesti ora urung bakal tan prabeda kaya sing mbok lakoni Kakang. Sumene ana ing mapan kene tak golekke. Srana supaya aku iso mateni Begawan Manik Maninten Kakang Antasena. Adimu kuwi mengko kean gunem tanpa guna. Bebasan kakian gluduk nanging ora sida udan. Anggepe sajake kaya yak ulune bakal njaluk negara Ngastina tinemune bareng kakangne wujud reca. Tinggal glanggang colong mlayu ayo wis anggene karep mlayu tekan ngendi tak oyak leganing atiku wis anggene. Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa ing ana sawijining brahmana sapa nakon karo aku Begawan Manik Maninten kowe sapa Raden takon karo aku Raden Janaka iya nlonjong botol akumu liwat papan kene sajak kesusu nggon mulumaku mremban apa ingkang dadi wigatine Raden ngerti aku mbujung kelawan beburonku ora ana kidang menjangan liwat papan kene ora ana kidang menjangan sing tak buru dudu satu kewan nanging wujuding menungsa sapa ingkang mbok bujung ora lek jaba mung Raden Wisanggeni
ingkang wis wani bakal njabel negara Ngastina. Ayo kowe aja dadi palanging Resi Manik Maninten pisang tak cekel bakal nggo tumbal ning negara Ngastina Raden. Anus maning jajalanan apa ora kulak pawarta adol pangluwu yen to Wisanggeni kuwi atmajaku. Wisanggeni kuwi anakku lanang. Yen kowe ngame-ame lawan Wisanggeni. Ayo sirnakno dhisik bapakne. Lho. Kowe bapakne Wisanggeni dasar para nyata. Mula aku wajib mbelani lawan anakku. Yen pancen kowe bakal mbelani karo anakmu ayo. Kowe ngejak apa Janaka mara maju tak untapke nyawamu kowe Begawan Manik Maninten. Ayo sing prayitna ngati-ati. Pandhita kang kinarya wangsit mindha kombang. Raden Janaka ora beda karo Raden Antasena. Kowe tak damu dadi reca awakmu. Ayo sambata leganing atiku. Lho ora pangling lah kok dadi panakawanmu padha mlayu mrene getak mbuh tibane panakawan. Kabeh panakawan Janaka kowe dadi reja ning tengahing alas muga-muga dadi pepasreh ning alas kene ngoyak karo anakmu Wisanggeni. Kuncing langit
langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur kocap kacarita sangya para panakawan ing nalika semanten gretak dening Sang Begawan Manik Maninten kendang kapracundang kuntal kaprapal dawah wonten ing satengahing wana sak ngajenging guwa. Mau kena ngopo Nala Gareng? Ayo embung aku ya mengetutke kowe mlayu banter banget kok Mir. Kula ya mengetutke bapak mlayu kok bengak-bengok darane kena ngopo kula dereng sempat karo Ndara. Wis digetak ana pendhita getak kula kuntal. Daramu kesonjo mboyo. Mbok kena ngopo lah kok dadi awake wujud watu. Dadi reca kaya ngono kae. Nggih, Pak. Iki awake dhewe tiba ning alas. Monggo alase sajae kok durung tau diambah menungso. Ya mung aku kok bingung. Jroning aku tiba ning alas. Nyawang karo jroning guwa iki kok guwa kok ana padang trawangan kaya ngene. Guwane padang terus, engko kaya ning menungsane. Engko gak do tingku terang kicik ora. Ana dalam gua terang gawe cakepan apa jenenge bajing loncat. Dicek wae Mir. Dicek kuwi dileki apa sing marai padang ning jero gua kuwi. Engko ndak marai ya nek menungso nek udu iso lho. Jimat sing murup ning jero gua malah awake dhewe bejo. Coba tak tontone kaya ngopo Nala Gareng. Wujude sandangan. Nggih, Pak. Sandangan sing disinggahke ning jero guwa, sandangan kok gumebyar kaya ngene iki. Sapa sing wani nganggo? Wah, kula ora wani. Nek nganti malati barang lah malah cilaka. Petruk wani ora nganggo sandangan iki? Mboten, Pak. Nek goleki sing duwe malah kula ditira maling, lah malah cilaka. Bagong wani ora? Wani, aku kulino kok nganggo sandangane wong. Sandangan anggone rasa kuwatir wani nanggung perkarane wani ayo kowe tanggung jawab Mir kowe akon kok njur muni wani nanggung perkarane kowe ya nanggung kowe iki dawuh tok njur arep lepas tangan nek wani sandangan iki dienggo kowe wujud apa oke ning kowe sing ngakon lho iki aku sing ngakon aku melu tanggung jawab aja kuwatir. Waduh. We. Kowe ngrasake apa, Gong? Apik. Apik piye? Iki kok tanganku dadi papat iki piye? Lah rak tenan to aku wis bedhek. Sandangan kok mawa cahya digerayang kok panas. Mulane jebul sandangan ora sandangan baen-baen. Ning pancen sandangan sing eneng dayane. Bareng tok nggo kok kowe wujud Bathara Guru Bagong.
Oh, ngilahing. Oh, ngilahing apa cah kowe ora? Cara guru ora gleleng iki nang aku. Kakang Semar kok Semang. Kakang Semar, Bathara Guru apa? Ulun kok dadi mapan ana kene, Kakang. Kowe nyandang kaya ngono kuwi swaramu sing halus. Niki sampun halus, Kakang. Keparang kula minggah wonten ing kayangan, Kakang. Cayar jebluk sirahe kowe. Wani munggane kayangan barang karepe gong kowe iki ora sembrono lho. Bathara Guru ninggal sandangan ning alas ki mesti dheweke ning jagat. Nek kowe arep munggah ning kayangan, munggah kancane, Kakang. Lho. Munggah dhewe. Wis resiko. Nang nganti mengko teng mriko kula ketemu Bathara Trada malah takoni werna-werna gek suarane kaya ngene Bathara Guru kok suarane serak-serak basah. Ora mungkin to. Tatutke aja kuwatir. Kakangmu Petruk karo Gareng ya ngetutke. Kowe rasane ndi-ndi kowe lungguh ning kayangan sak tekane Bathara Guru engko le padha arep njaluk sandangan. Mergo nek guru ninggal sandangan ning alas ki mesti Bathara Guru duwe gawe ning jagat. Mekaten, Kakang. Iya. Oke. Ra nganggo oke. Menawi tetelo mekaten Kakang Semar, kula badhe bidhal wonten ing kayangan nanging Kakang kedah ngetutke kalih kula. Numpak angkutan sak belakang kula, Kakang. Wis mulai nrocos cangkeme cah. Mulai glelenge ra jama-jama. Mekaten nggih, Kakang. Nala Gareng nderek ulun. Nala Gareng nderek ulun. Ora caturan. Woh, tak lebokke Kawah Candra Demuka. Kowe iki ngapa Wer? Kae tratapan semeneng kok kantil mudyar kowe ora. Petruk dalem pukulun. Nah, timbali pukulun kudu ngono kuwi. Petruk dalem nderek ulun. Inggih pukulun monggo kula dherekaken. Semar. Apa? Ayo, Mar. Iki aku le mabur piye, Mar? Aku rung pesen tiket, Kakang Semar. Mabur ya mengkari mabur. Niate mabur sandangane Bathara Guru kuwi digdaya. Kowe niat mabur mesti bakal mabur. Siap. Ayo Kakang Semar. Kita lan ulun munggah ana ing kayangan Suralaya. Ulun lenggah dampar ana ing Sela. Apa jenenge? Sela Pamiyara. Kuwi mogiri kowe. Kowe nek lenggah ning Sela Pamiyara sing seba ming Tusya. Sela Kandha Waru Binangun. Apa kok? Sela Kandha Waru Binangun. Kandha Waru Binangun ora nggo M. Mbok lagi M, Mbok? Heeh. Sela Kandha Waru Binangun. Ana Bale RK. Bale Martiu Kundamane. Ayo tak tutke men kapok Bathara Guru. Mekaten Kakang Semar. Monggo bidhal dinten menika, Kakang. Iso mengendalikan mabure kok gedabikan ora karo-karuan. Ayo Mer, piye kok ora gak nututi? Iya aku kok nututi, mekono Kakang. Wajan ono buta gede banget Kakang. Mah buta barang dililing. Ayo Nala Gareng monggo Pak kula dherekaken.
dina semubang wangarana dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sagatar kene donga nengkung ler sing pene panca Babatoking ayam wana mrak mangwoking pagakan Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng pisanggeni padha kanthi harja saprapta kita nggil ya kaki wenang tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanku aku ngaturke bektiku katur ya kaki ya ulun tampa agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ndak gegem dadiake jimat ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa ulun timbali mara diake matura kekilapan apa kaki wenang nyumurupi marang mobah musi ing jagat luwih legetaning atiku mesine wae kaki wenang wis wuninga nanging sabab apa teko kaki wenang dadak dangu kelawan suwaning wisanggeni ya lamun to kaya mengkono ingkang dadi atur kita ulun bakal batang apa ingkang dadi kekarepan kita sayekti kita bakal njabel negara Ngastina bakal kita pisungsungake kelawan para Pandhawa pisanggeni lamun tumrap jeneng kita mau pakarti ingkang bener nanging bener tumrap pribadi kita durung karuan bener tumrap ing bebrayan luwih-luwih durung karuan bener tumrap ing para Jawata sabab ngerti yo bali ning negara Ngastina mau pancen kudu nganggo kodrating jagat ing musbah ora bisa dibusek maneh ya kuwi ingkang winastan Baratayuda Jaya binangun katandha bali ning negara Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa mula lamun kita bakal njabel negara Ngastina sayekti upama etungan saka panjenengan ulun mbuyang nganti 3 kedheping paningal Ngastina wis bali marang panguwasaning para Pandhawa nanging kabeh mau sayekti bakal gawe wiranging para Jawata sabab kodrat ingkang wis tinulis dening para dewa ora bakal lumaku lan ora kelakon. Mula kang sangka kuwi sanggeni. Apa ingkang kita tindakake sayekti kuwi kabeh mau luput tumraping bebrayan gedhe sartane tumraping para Jawata. Tumraping bebrayan gedhe luputku. Krana kita bakal miradati kelawan kodrating jagat sabab Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur nanging perang suci perang luaring punaki sapa ingkang utang bakal nyaur sapa ing nyilih bakal balekake sarta ana ing kono katandha bakal kisasing angkara murka ingkang gumlaroning jagat lamun kita njaluk bali negara Ngastina mongko tanpa lumadi perang gedhe ateges kita bakal ngrembakake tukuling angkara murka ana ing jagat raya iki wondene ingkang kaping pindho kita bakal gawe wiranging para Jawata sayekti ruhanira lamun Bratayuda wis tinulis dening para dewa nadyan ingkang padha nglakoni durung linairake ana ing jagat Pandhawa Kurawa durung linairake ana ing donya Bratayuda wis sinerat dening para dewa wis cinadhang dening para Jawata mengkono kaki iya ya nanging pancen kaya mengkono klilanana besok
Aku jroning Bratayuda kudu melu minangka dadi senopati. Mungsa wong tuaku para Sata Kurawa misanggeni. Apa ingkang wis sinerat dening para Jawata sayekti mboyakena diwiradati. Lan apa ingkang dadi gayuhan kita sayekti mboyak lakon. Lho, ora lakon piye Kaki? Nggon kita adreng kepengin melu Bratayuda sayekti ora dikeparengake dening panguwasaning para dewa. Ngerti yo? Lamun kita melu Bratayuda kang mangkono Bratayuda ora bakal kelakon miturut rampatan ingkang wis tinulis dening para dewa. Bebasan Bratayuda mengko mung kari telung kedheping paningal wae Kurawa wis ludes keles tanpa sisa lamun kita melu jroning Bratayuda. Mula kita ora diwenangake melu perangan Bratayuda sebab Bratayuda kuwi wis sinerat dening para Jawata, lakune wis tinulis dening para dewa. Mengkono Kaki, ya. Nanging kita aja cilik ati. Sayekti kita nadyan ora melu Bratayuda nanging tetep mbebantu marang wong atuwa kita para Pandhawa. Srana kita urip ning alam padang kelawan kadang kita Antasena, sayekti wis cinadhang kudu mangrurah satru murka diwaning panggodha pangrencana ya kuwi Pandya Betari Durga lan Bathara Kala. Dadi kewajiban kita kudu nyirnakake marang Betari Durga lan Bathara Kala sebab yen to jroning Bratayuda Betari Durga lan Bathara Kala isih ngramyang ana ing jagat sayekti wong atuwa kita para Pandhawa mboya bakal bisa unggul lan para Sata Kurawa wisanggeni rekat lampahing rata tanpa para prateng sukuning arga eram kang luminga deneng saengga praja ing lah terus kersane ngaki wenang yen to pancen aku cinadhang kudu mengkono kewajibanku. Aku nyuwun pituduh Kaki Wenang. Kita bakal ulun paringi pusaka kang aran Gada Inten. Jayekti bakal kinarya pusaka nggon kita besok bakal mangrurah satru murka. Ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Mengkono Kaki ya. Mula Kaki tampan ana lan kebat kita bali ning jagat rampung ana jagoning Kurawa ingkang aran Manik Maninten sarana kekuwataning Gada Inten. Sawise iku Gada Inten mung bisa kita gunakake sepisan nggon kita mangrurah Bathari Durga lan Bathara Kala. Ya, Kaki Wenang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Aku nyuwun parilah bali marang jagat surti ati-ati ulun paring wujuding Gada Inten wisanggeni.
Aryan putra lamun kawekasan ika wis anggeni maya Wisnu Pratenta Wisnu Pratenta Kakang Antasena mesti wae aku gunemanake akeh Kakang Antasena bisa midhangetake wong tak diaturku nang aku duwe daya kekuatan gada inten Kakang Antasena tak grayang muga-muga waliya nirmala temajati jadel mamulya ya Kakang. Iya Kakang. Dene kowe wis menehi obat karo aku. Aku iso waliya nirmala temajati dadi mamulya. Terus karepmu piye? Kang, perkara njaluk negara dicepet semene dhisik. Ning wigati aku tak ketemu karo Manik Maninten. Ora lega rasane nganti kowe aku pengen ngerti sapa to sejatine Manik Maninten sing ati-atine. Kowe bali ning kasatriyan Kang yo. Bapak Janaka barang dadi korban. Monggo ora ngerti kenthang ki muling lelakon ya. Bapak Janaka tak grayang daya kekuatan gada inten muga-muga waliya nirmala temajati ya Bapak. Apa Bapak? Sapa ing ngemaluyakake kelawan kahananku? Aku. Nggih, sayektine bapakmu tekan kene diutus dening pepundhenmu, awakmu Darma Kusuma supaya ngelekake marang sira kula pisanggeni. Ing wuswani bakal njabel negara Ngastina. Bapak Janaka, anakku lanang piye? Setemene aku wis sowan ngersaning Kakiwenang. Niatku bakal gugat ngersaning Kakiwenang dene nggonku bakal njabel negara ora dikeparengake jalaran Ngastina ana jago. Monggo jagone digdaya, iya wis anggeni. Dawing Kakiwenang aku ora dikeparengake njabel negara. Sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe iki narya labuh marang para Pandhawa mengkono nggih. Lah saiki anakku lanang arep menyang endi? Bapak Janaka tak atur iku ndur marang negara Ngamarta. Aku arep goleki jagoning wong Astina, kudu tak sirnake, Bapak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya nggih. Wangsit Pindra kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone miang kali ingkang kung beksimi berulu ing ungkuli langit. Kowe wong licik wis anggeni kowe ndadak playon
Mung perkara arep ngadepi karo Manik Maninten, kowe ndadak nglungani peperangan. Ora jeneng aku licik. Yen aku licik kuwi aku ora bakal bali meneh marang peperangan ning sawangen Penemban. Aku tekan kene ingin wigati kepengin merpeki kawan kowe. Ayo. Kowe ngejak apa karo Wisanggeni? Ayo, Taunana Windanana. Ora bakal wegah aku tanding karo Wisanggeni. Kowe iso ngalake Begawan Manik Maninten kelakon bumi langit tangkep semono uga. Kowe iso ngalake Wisanggeni. Sasat iso njara langit. Kowe adamu dadi reca kena daya kekuwataning gada inten lebur tumpur tanpa dadi kowe. Iki kaya kaki guru. Iya nggih. Lah kok dadi mung badan sukma? Merga ulun Mimba Pandhita sumrupa Wisanggeni. Kedarang-darang ulun Mimba Pandhita sayekti mung kepengin menggak kelawan kekarepan kita. Muruhanarina nggih. Lamun kita kepengin jabel negara, mongko wis kita niyati sayekti ngestina bakal bari marang panguwasaning para Pandhawa. Kanthi kaya mengkono kita bakal mirang-mirangke para Jawata, kita bakal miradati kodrating jagat. Ingkang sayekti Jawata bakal kalingseman yen to nganti mbok terusake nggon kita jabel negara Ngastina. Mula Kang Sangkaku Wisanggeni nganti tak rewangi dadi Brahmana. Ingkang sayekti mung kepengin mambengi kelawan kekarepan kita. Kaki guru, Wisanggeni kepiye? Aku wis entuk dawuhing kaki wenang nggonku munggah ning Kayiwangan. Yen to sejatine sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe nggone bakal labuh lan para Pandhawa. Mula bab iki aku trima. Aku ora bakal njabel negara Ngastina sabab baline Ngastina wis ana lelakone dhewe besok. Yo, kanthi cara mengkono kulo. Jagat iki bakal padhang, para dewa bakal tentrem merga ora ana moga nira. Nggo nira kepengin jabel negara Ngastina. Kaki guru ya. Kanthi kaya mengkono kulup kita bali marang kasatriyan Dresila Geni. Ulun bakal mendhet busana lan bali marang Kayiwangan. Ning tak jaluk aja mbok terusake nggonmu jabel negara. Ya, kaki guru aku trima aku tak bali. Aku nyuwun pamit lan nyuwun pangapura ya kaki guru. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki ingkang dak nggo nyunggahke busana kaselak dadi pengantu-antuning Kakang Narada ya Kakang Kanika Putra nganti aku lunga saka Kayiwangan mongko tanpa pamit tak jupuke busana bakal ulun agem lan bali marang Kayiwangan Suralaya. Wujuding busana mesti wae eneng sing nyolong lawan busanaku ya yen to nganti mung dicolong titah semantah nah yen to nganti diagem munggah ning Kayiwangan apa ora jeneng geger Kayangan Suralaya. Kakang Narada, Kakang Kanika Putra kula ingkang sowan Kakang Narada.
aprang kasangsayan kencang warudaya pak pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Kakang Semar kok wonten mriki tilik kayangan Adi Guru sampun dangu angen panduka nilar dhateng Kayuwangan tetela rawuh wonten ing kayang kok nganti dhateng Kakang Semar menika wigatosipun menapa Di kok kendel kemawon ngilaheng awi gendam awi gena Mastu Purnama Sidhem Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Di Guru wilujeng pangestunipun Kakang sehat walafiat Kakang Narada samya manggya widodha ya wadi-wadi kula wonten dawuh bardhahar apa ya Adi Guru kok suarane serak-serak kaya ngono kula piyambak mboten mangertos umumipun dewa menika daranipun Pelemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala sajaipun pulun Bathara Guru mandhap wonten ing jagat sampun kelebetan bakmi seafood mila ndadosaken serak ya Madipati aja clometan ulun ora doyan bakmi seafood Kakang Narada kadiparan Kakang Kayangan Suralaya ra nggih ayem-ayem mawon to Kakang ha nggih pangestunipun Adi Pramesti Bathara Guru sak laminipun panjenengan jengkar menika sedaya manggya widodha lho sinten ingkang wantun dados kraman lho dados kraman dos pundi manggya widodha sampun kecepeng menawa dereng widodha menika wilujeng niring Sambikala mekaten Kakang Narada inggih widodari mboten wonten ingkang meteng mboten iki kok sajake kok kaya beda ya Adi Guru kok omongane kaya ngono Kakang Semar iki jane sapa oh iki dewa kok ora wasis oh iki dewa kok ora waskita paningalmu nek kowe waskita mestine ngerti iki sapa Kakang Semar Kakang Ismanto Ismaya Kakang Ismaya aja diblakake Kakang ampun dipun blakaken mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun Kakang sampun kajengipun Kakang Narada punawi niki wiwit dinten menika dipun kempalaken sangganing para dewa para dewi para jawata para jawati para widodara-widodari para sedaya kemawon Kakang nggih maringipun wonten rapat ageng-agengan rapat menapa menghadapi teknologi maju ingkang badhe dateng wonten ing Kayuwangan milenial menika mergi menawa Kakang menawi sampun kula berpikir ingkang langkung pati sajaipun perkawis mboten perkawis ingkang baen-baen mboten dangu malih Kayangan badhe kadatengan mangsa Kakang lho mangsa saking pundi mangsa saking pundi nggih kula dereng ngertos Kakang. Lah kok panjenengan saged paring pangandikan? Pokokipun Kayangan badhe kedatengan titah Pujangkara. Ingkang badhe damel ribet Kayangan Suralaya. Panjenengan menika kok ngendika kok ngawur lho, ora menika saestu Kakang. Kakang titahipun lho menika kok Adi Pramesti Bathara Guru mongko kanthi badhang sukma kados mekaten Kakang Narada kasinggihan lah menika sinten Di menika sinten ingkang dados lenggah jampar wonten ing Sela Kandawaru Binangun Kakang Semar sampun mirang-mirangaken dhateng kula Kakang mbok inggih sampun
Kula mandhap wonten ing jagat menika boten damel wisuna nanging menggak kekarepanipun wisanggeni anggenipun badhe anjabel negari Ngastina menawi wisanggeni boten kula penggak tan wandi wisanggeni badhe miradati kodrating jagat satemah para dewa badhe kewirangan Kakang sampun kados mekaten Kakang Bathara Guru Pasu ayo salin salin ngilahing dengkulmu melacat kuwi. Bagong lah iki mau. Heeh. Ayo saura-urane ra kitang sedhela. Bagong ki iso dadi Bathara Guru. Kakang Semar Busana. Kae apa tak klumbrukke nang dhuwur meja. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Ismaya. Piye? Sak mangke kula sampun kasembadan menggak dhateng pun wisanggeni. Namung Kakang Semar kula aturi tedhak wonten ing Madyapada. Matur dhateng para Pandhawa paring pangandikan bilih wisanggeni sampun wangsul dhateng Drepsila geni lan sampun andhuwa dhateng pikajenganipun nyuwun negari Ngastina. Iya ngestoke dawuh Guru. Sing gedhe pangapuramu sandhangamu tak jilih sawetara. Ya ming tak slametke aja nganti dicolong wong sing kurang tanggung jawab. Bagong ayo mudhun ning jagat.